Jine manungsa urip sangka ayang-ayange dhewe, yaiku atine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal. Kewibawaan seseorang hidup itu adalah dari perilakunya sendiri. Jika perilakunya sendiri adalah hangkara murka, mongko hayang-hayange yaiku rasane atine telenging gesang inggih menika bakal sangsara wonten neraka. Lan sebaliknya, dikala seseorang perilakunya dan hidupnya ini adalah dalam kesempurnaan batin, yaitu kesempurnaan hidup, yaitu insan kamil, maka hatinya senantiasa dihiasi dengan pesona yang indah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ajine manungsa urip iku sangka ayang-ayange dhewe. Atine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal. Ya ora sa ilmune wong iku tatkalane mangucap lafaz suci kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora bisa manjing ing rasane, ora bisa menep ing griya. Walangir kabeh sira anak putu Adam, muga sira dadi manungsa sejati-sejatine manungsa. Manungsa sejati ateges bisa ambedakaken sifat ira tumrap jalma liya lan raja kaya, tumrap manungsa lan hayawan. Yen dadi manungsa sejati ku ya bisa milah, ya bisa milih, ananging ora bisa melehake, bisa ngakoni salah kendel rumangsa salah. Sing diarani wong sakti iku dulur, eling dengan kata-kata indah ini. Sing diarani wong sakti iku, sing diarani wong sakti iku dulur, sing diarani wong sakti iku dulur wong kang sabar Allah, yaiku sabar ngalah. Ojo betiteten atine, ojo ngamukan, sing ajer. Sejatine manungsa iku ateges manunggaling rasa sejati ning rasa cipta ning rasa. Sinabdiwa kang maha kuwasa kawedhar kelawan biyung lan bapa. Andar besukma binungkus badan ira. Sejatining rupa iku piningit ana ing ati, saklebeting ati kang ana ing lebat. Yaiku nok jeroning ati, mlebet wonten sisi ati, nok jeroning ati, yaiku telenging kalbi. Lelakuning batik iku dumunung ana ing sukma, mlebet wonten basirata ruh. Eling dalam paling sukma menika wonten ing saklebeting rasa kang cecambrang dadi sawiji nyawiji dados tajalining yah. Ilinga dulur, wadah iki ibarate wayang, kadang dipuji yo kadang diuji, yo kadang dikaplek nang dhuwure panggung. Damare yo iku rembulan lan srengenge, nang kono ana kelir minangka alabung awung-awung sing nyangga kang ngacipta. Wonten mriku enten debok, yaiku bumi kang ateges kanggo ngadegna wayang, yaiku bumi
disangga karo sing nanggap dalange ya iku kang murbeng dumadi yaiku jeragan alam mlaku sak mlaku obah sak polah diobahno dalange yen wis paripurna lakone wayang dilebokno kotak dalange lelakone yaiku pamriksani dulur manungsa iku sejatining mayit kang lumampah ing ndukure bumi dilampahake pangerane mila dulur wayang iku embane wayang-wayang wayang iku embane wetone ayang-ayang monggo ajine manungsa urip ku sangka ayang-ayange dhewe atine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal aja wedi karo sapa-sapa wedi karo sing gawe sapa-sapa ora gampang wong urip yen ora duweni ilmu den wiwiti kawit alit kanthi temen den tinemu mangelmu bisa kawujud menawa yen dilakoni kedasar ati ning karep durhangkara ditalen angumbar nafsu angkara kudu bisa den ilang mangelmu bisa tumomo kanthi batin ingkang suci andap asor tur legawa dadi laku kang utama tansah sabar lan narima welas asilan ngapura La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah peteng dadi padang drengki meri bisa ilang kaya padangi rembulan mulya kebak kawelasan mulya aja sembrono urip kudu ngati-ati tansah sabar lan narima kuncine ati kang suci sing temen bakal tinemu bersetitik yen lumintu mula aja krusa-krusu laku ngelmu kang saestu setya budi kang utama agawe urip sampurna tansah sabar lan narima asih mringsa padha-padha La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah aja padha sembrono tansah rumaksa ing rasa aja rumangsa bisa ananging bisa rumangsa menepi ati kang suci
iso mangunjara triya manunggal dadi sawiji gumelar ing badan ira ilmu iku kang sejati gumelar dadi papat syariat lan hakikat thariqat lan makrifat yen tumekan ilmu papat sukmane kaya sekarang lali dunya eling akhirat wadak ingsun dadi catat la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. kuncine lawang suwarga ora ono lafat liya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Gusti Allah kula nyaksani mboten wonten pangeran malih kejawi panjenengan la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. ilmu iku kang sejati dadah wonten papat syariat lan hakikat thariqat lan makrifat jejegelan liyane Allah aja sira nekatake setuhune amal panjenengan dados inti neraka. La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rasa kita nyegah manulangsa tapaning cahya kita paninggal ati ira tapaning gesang kita weret lekerne Allah tapaning sukma kita maos lafadhu Allah. La ilaha illallah La ilaha illallah